Ayo pasukan joget. Lorenza nanti ya. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan duit sing halal, watak cukup kanggo sandang lan pangan. Asik. Fortuna versi Lorenza. Aku iki tukang tambal ban. Iya, Mbak. Rezekine untung-untungan. Asik. Nasib apik, duit kantongan. Wayah apes wetengku krasa roncongan. Wow. Asik. Ayo Pak Sigit, goyang. Hey, madedot, madedot, madedot. Dan ono ban pecah. Ban pecah. Lah iki mesti rezeki teko. Iya, Pak. Majedot. Aduh. Hey, ban pecah maneh. Esok rezekine tambah lumpuk. Owe, tambah lumpuk. Owe, tambah lumpuk. Owe, tambah lumpuk. Owe, tambah Lumpuk Fortuna. Ronem Audio Ardi Setting. Hey, hey. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, duit kantongan, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Asik. Hei, itu bergoyang. Iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, wayah apes ngentongan, wayah apes wetengku rasa keroncongan. Hey, Fortuna Music. Macedot, ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Majedot, aduh. Ban pecah maning. Esok rezekine tambah lumpuk. Owe, tambah lumpuk. Owe, tambah lumpuk. Owe, tambah lumpuk. Owe, tambah lumpuk. Ya. Mbah Men, Mbah Nur ini sih.